Film apa? Ya. Wes kowe pakai rumah mati. Suka gaya. Suwe. Được, là mặc được. Nặng bằng nghìn. Abi. Pak Ustadz yang kira-kira mau Pak. Itu orang pun. Kiểu được quân chẳng sinh được quân là khi nào vậy? Kalau pan habis tah gitu. Orang bukan ini dong. Nontonnya akhir tuh kemudian ini start lagi dulu dua kok hari ini Yo saya sing jagungan Pak Yai Nuri kan itu. Saya bagian saya berhasil. Apa kemudian langsung do mangkok. Ya Nuri sing tade. Iya. Sing tade siapa sing maju besar kan? Pak Yai Nuri. Yo kowe yo. baru Pak Kam. Nah, lah Pak Abdi nanti. Nggih, tandhe ini. Besar aja. Sering ya? Di Mahrib masalah. Mau mimpin Pak Abdi sing gak besar ke salah ae. Sing Januari Di sami itu. bisa amar oke. Sama. Betul nih Pak. Kambing main berjalan. Pokoknya bisa. Jadi kuliah tinggi saya tapi di pelan-pelan Pulang. Baik no. Bilang gue gak kena sing Pak Abdi sing gede sing jadi jauh kamu teng mana lho. Nek sekolah kan bener kena wis jalatan. Mas Arne kok kan enggak? Nah, lo langsung mantau ini. Kita. Oh. Tapi tak penjawil mau kok Yanto bersamaan. Yanto
ada sih ya kerja ya belum ditinggal mau Jadi tadi Pak Yanuri ya warga perumahan kata di pasir lagi. bentar ya pelaku mulai Kak semua didengaran. Mau kan mau tuh di Rong Hanto aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ittiba'i mardatillah wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa khulafa'i rasyidin amahdina Sayyidina Abu Bakar dina Umar dina Utsman Sayyidina Ali Sayyidina Hasan wa Husain Sayyidina Sayyidina Jawa Jami Ali Badrin wa Jami Sahabati Ansuri wal Muhajirin wa Baqiyatu Sahabati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal malaikati wa bil qusan sayyidina Toha sayyidina Ratina Taintasa wa sayyidina Abdul Jabbar khususan musannifi kitab Sirul Asrar Syekh Abdul Qadir Jalani Qadasahullah Sirul Nasir wala hadrati Imam Malik wala hadrati Imam Syafi'i wala hadrati Imam Hambali wala hadrati Imam Hanafi wala hadrati Imam Ghazali wala hadrati Imam Nawawi Al-Bantani wa jami'ali hadis wal musasirin wa jami'il musannifi wa jami'il mu'alifi wa jami'il sufi wa sufiyah wa jami'i wali wa waliyah lahumul fatihah. Alhamdulillah. Ya Pak. Assalamualaikum ya alal baiti nubuwati wa mazharin risalati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana min yaumina hada ila yaumil qiyamah khususan ajengan Sultan Maulana Hasanuddin Al-Bantani. Al-Fatihah. Assalamualaikum ya alal awliya ya alal nujaba ya alal awtadi ya alal nuquba ya alal urufa ya alal mukhtarina ya ghasu ya qudu ya sultanu a'inuna fi qudu'i khawaijina lakum waliladzina sabaqukum syaulilah walamul fatihah. Ila hadrati jami'i masyayikhina alin jawi khususan Kanjeng Sinuwun Gunung Jati Cirebon Syarif Hidayatullah wa jami'i salasila ali Cirebon wa ila Rojo Sulaiman wa la syekitati kapi wa ila suraning kiri wa ila surani ampel wa ila surani kali joko wa ila surani kudus wa ila surani muria wa ila surani bonang wa ila surani droja wa ila sejumatil kubro wala kodrati Syekh Maulana Malik Ibrahim wala kodrati wa jami'ati sati wala kodrati Raden Patah Demak Bintoro wala kodrati Sultan Trenggono wala kodrati Ki Ageng Selo wala kodrati Ki Ageng Pugu Penawa wala kodrati Pangeran Hadi Wijaya Joko Tingkir wala kodrati Pangeran Sinau wala kodrati Pangeran Tijawulan wala kodrati Syekh Mustal Awal wala kodrati Syekh Idris Kacangan wala kodrati Syekh Tolkah sekali Sapu Cirebon wala kodrati Abah Sepuh wala kodrati Abah Anam Suryalaya wala kodrati Syekh Kolim Bangkal wala kodrati Syekh Asim Asari wala kodrati Syekh Ahmad Dalam wala kodrati Syekh Madni Muradma wala kodrati Syekh Matakan Muradati wala kodrati Ki Hamzah Mani bin Mani wala kodrati Ki Amirul Fatah bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Ki Lutfil Hakim bin Ki Hamzah Mani wala kodrati Pak Saleh bin Abdurrahim wala kodrati Ki Halimi bin Mutasir wala kodrati Ki Zainuddin Hasbullah Kebumen wa jami'i masyayikhina fiddin wa jami'i usulihim
wa jami usulihim wa furu'ihim wa ma intasaba ilaihim wa liman zaru'a ilaihim wa liman talaqa ilaihim min ulum radhiyallahu anhu wa lahumul fatihah. Wala qadrati abaina wa ummatina wa jadatina wa naqsu kuson ya Allah Ki Masud kuson ya Allah Ki Hasan Bisri kuson ya Allah Bapak Wijianto kuson ya Allah Bapak Sulam Taufik kuson ya Allah jami'i ahli majlis alid baru mawil kulufi qaryatil balirayat wa jami'i ahli baitihim wa jami'i talamitihim wa jami'i ikhwanihim wa ila huquqil wajibati alaina wa ila jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat min ladun adama ila yaumil qiyamah syaulilah walamul fatihah. A'udzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. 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 Suma tawafu sab'ati aswatin nuli keri-keri tawaf pitu piro-piro ubengan bimulazamati ismi hati ngasaro kelawan langgengaken asma kang 11 wa ma'ahulan ing dalem bareng-bareng sertane tawaf sab'atu aswatin sitatu wa ma'ahulan ing dalem bareng-bareng sertane tawaf sab'atu aswatin bi mulazamati ismi khati ngasara sitatu asma'i utawi 6 piro-piro asma iku minal furu'ati setengah saking piro-piro pangi piro-piro cabangi suma surbi nuli keri-keri ngombe sapa wong minyadil kurbati saking yadi saking ngersane minyadil kurbati saking yadi kekuasaan minyadil kurbati itu saking kuasane ngalam kurbah saroban ing ombenan kama kaya keterangan kala kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala dawuh wasaqahum rabbahum saroban tahuron dawuh wasaqahum rabbuhum saroban tahuron wasaqahum lan wis nyirani hum ing kaum sapa rabbuhum pangerane kaum saroban ing ombenan
tahuron kang suci min qadhi ismisani saking gelase min qadhi ismisani ngasaro saking gelase asma kang kaping 12 sumatar fa'u nuli keli munggah sapa wong min wajihi saking ngersane pangerane min wajihi saking ngersane Gusti Allah al-baqi kang duweni sifat langgeng al-muqaddasi kang den sucikaken min tasbihin saking sinarupan wayang duru mongko ningali sapa wong binurihi kelawan nure Gusti Allah ilahi maring Gusti Allah wahadalan utawi ikilah keterangan iku makna qouli ta'ala maknane dawuh Gusti Allah ta'ala dawuh ma'aina ra'aitu wala udunas sami'tu mangaina ora ana peningal iku ra'aitu ningali wala uduna lan ora ana kuping iku sami'tu ngrungu wala khotra lan ora ana kerentek ngalakol bibasarin ing ngatasé atine menungso ngalakol bibasarin ing ngatasé atine menungso yakni negesi sapa ingsun bagi musonep kalamallahi ing kalame Gusti Allah taala bilawasitatil hurufi kelawan tanpa lantarane pira-pira huruf wasautin lan swara wal muradulan utawi kang den kersakaken bikolihi kelawan dawuh Gusti Allah taala wala khatra ala qalbin basarin wala khatra lan ora ana kerentek iku maujud ngala qalbi basarin ing ngatasé atine menungso yakni negesi sapa ingsun wahke musonep dauqa ru'yati aken ora apa sih aken ora ru'yati ningali wal khutabilan mituturi sumaya hilun nuli keri-keri dadi halal apa ma perkara haroma kang wis ngaromaken sapa Allah Gusti Allah taala yubat bitab dilis sayiati kelawan ganteni pira-pira perkara kang elek minal hasanati temeka minal hasanati saking pira-pira perkara kang bagus bitik rori asma'i tauhidi kelawan bulan baleni asma'i tauhid kama kaya keterangan kula kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala wa man taba wa amana wa amilan sholihan dawuh wa man taba wa amana wa amilan sholiha ila akhirih waman lan utawi sapane wong iku taba lamun tobat sapa wong wa amana lan aman sapa wong wa amila lan ngamal sapa wong sholihan ing ngamal kang bagus Bismillahirrahmanirrahim ganti sayi'ataum ing kealeane kaum ganti hasanatin ing pira-pira kebagusan sumangit ko nuli keri-keri dadi merdeka mintas rifiyati nafsaniyati saking nasarepaken kang bangsa nafsu sumal amnu nuli keri-keri aman minal khaufi saking wedi wal husni lan susah kama kaya keterangan kola kang wis dawuh sapa Allahu Gusti Allah taala dawuh ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yazanun
Ala elingo inal aulia ilahi temen setuhune kekasih Gusti Allah iku la khaufun ora ana rasa kawatir iku maujud ngalaihim ing ngatasé aulia walahum lan ora ana hum ing aulia yahzanuna padha susah-susah kabeh. Rozakona muga-muga rezekeni ing kita sapa Allah Gusti Allah wa iyyakum lan ing sira kabeh. Bifadlihi kelawan anugrahe Gusti Allah wa judi lan sifat lomane Gusti Allah wa karamihi lan sifat mulyane Gusti Allah. Sumatawafu nuli kiri-kiri tawaf sapa wong. Sumatawafu sodri nuli kiri-kiri Bismillahirrahmanirrahim. Sumatawafu nuli keri-keri tawaf sapa wong as-sadra ing dodo bitikroril asma'i kelawan bulan-bulani asma kuliah sekabehane asma sumarujuki nuli keri-keri bali sapa wong illa watonihi temoko maring negarane si wong al asli kang asal aladi watani aslihi bi alamil kursi kang tetep ing dalam alam kursi wa alami aksani takwimi lan bari maling alam kang luwih bagus-baguse ciptaan bimulazamati sani ngasara kelawan langgengaken kang kaping 12 bahwa utawi sani ngasara iki muta'alakun den gantungaken bi alamil yakini kelawan ngalam yakin wahadi lan utawi ikilah keterangan iku latun piro-piro takwilan bidairati lisani ing dalem daerahe ubengane lisan awil ngakli utawa ngakal wa amama lan siji anapun utawi perkara waro adalika kang sakliyane mengkono-mengkono dairah iku falayum kinu mongko ora kongang apa baru aweh kabar ngandhasake dairah li anha krana temen setune dairah iku latudriku ora nemu sapa wong ing dairah ila angin nemu ila fahma angin nemu ing kepahaman wala udhuna lan ora ana kuping wala yasau lan ora iso ngrungu al khawasila ing pira-pira hasile lizalika maring mengkono-mengkono keterangan kama kaya keterangan kala kang wis dawuh sapa alaihi salatu wasalam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh inna minal ulumi temen setune iku setengah saking pira-pira inna minal ulumi temen setune saking pira-pira ngilmu iku kaihatil maknuni kaya intan berlian layak lamuha kang ora weruh sapa layak lamuha kang ora weruh ha ing ngulum kaihatil maknun sapa ilal ulama'u kejaba para alim ulama billahi kelawan Gusti Allah wa idzang taku mongko ari kalane ngucap sapa sira kabeh biya kelawan kaihatil maknun angkarahu mongko mungkiri sapa wong ing ulum kaihatil maknun sapa ahlul izzati ahline wong kang mulya fal arifu mongko utahe wong kang ngarif wong kang makrifat iku yakulu ngucap sapa arif madunahu ora ana sakliyane ngarif wal alimi lan wong kang ngalim bikoli yakulu kang ngucap sapa alim ma fauqahu ora ana sak ndure ahlul izzah
Wa inna ngilmu arifi mongko temen sedune ngilmune wong kang makrifat iku sirullahi rahasiane Gusti Allah taala wala ya'lamu lan ora ngaweruhi ing sirullah sapa ghairuhu sakliyane Gusti Allah kama kaya keterangan kala kang wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala wala dawuh wala yukhituna bisain wala dawuh wala yukhituna bisain wala yukhituna lan ora meliputi sapa sira kabeh bisain kelawan sewiji-wiji min ilmihi saking ilmune Gusti Allah illa angin meliputi bima kelawan ngilmu saakang ngersakaken sapa Gusti Allah al ayata ing ayat al ambiyau tegese para nabi wal auliya ulan para kekasih Gusti Allah fa innahu mongko temen setune Gusti Allah iku ya'lamu zat kang ngudanani asira ing perkara kang samar wa afalan ing perkara kang luwih samar la ilaha ora ana pangeran kang wajib den sembah iku maujud illa huwa angin Gusti Allah walahulan maring Gusti Allah al asma'u piro-piro asma wallahu alam wallahu lan utawi Gusti Allah iku alamu zat kang langkung ngudanani jadi jiren le dia anak kuat patus mboten aneh olah lawangnya ra dibuka Iki sudah lama Pak. medlek men Ada yang berpendapat. bahasane beda Sudah lama kan ada yang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi. Amma ba'du. Untuk dumateng supaya bapak-bapak jamaah majelis alim ingkang kula hormati. Monggo langkung rumiyin ngaturaken syukur dumateng Allah. Bilih dalu menika kula panjenengan tasih dilindungi, dinaungi dening Allah kabukten. Dalu menika tasih pinaringan wekdal kesempatan ugi kegiatan nuju wonten ing majelis alim menika. Ingkang sak perlu mboten sanes lan mboten lintu kagem thalabul ilmi wa ihya dini wa kangge ngilangaken kebodohan ugi nguri-nguri agamane Gusti Allah. Alhamdulillah tasih kebahagiaan bertemu. Leresan bulan menika mlebet wonten ing sakderone bulan Maulid. Maulid apa Maulud Mas gimana? Wis sami mawon. Beda. Dipun Maulid. Maulud. Maulid kelahiran mulut. Bahwa Maulid. Maulud. Jabang bayi sing dilairne ing bulan Maulud sing paling agung ya menika panjenenganipun Kanjeng Nabi. Ya muga-muga bengi iki awake dhewe dilairke meneh, dianyarke meneh sifat watek karep iku kaya bayi sing jenenge bayi mesti tesih suci sing ruwet iki ya pake karo mboke karo tangga ruwet. Nek bayine santai saja. Makane gambarane wong kenal bareng karo Gusti Allah iku kaya bocah bayi. Rumani bocah durung duwe dosa umur 2 tahun paling nyeneng-nyeneng. War polah kepiye wae tetep orang gawe nesu wong. Iku wong makrifat. Gusti Allah. Senajan makmane mboke bapake sing lagi disendok diuyohi lho, gak mungkin nesu kae. Karena sing nguyohi jet bocah umur 2 tahun kurang. Iku sing jenenge rumani, bocah sing bener-bener suci, maka tetep dijaga gambarane wonten wong sing
makrifat billah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalawat salam monggo sareng-sareng dipun aturaken dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi wonten ing wulan sakmenika kula panjenengan sami saged nampi kebagian rahmat takdim, rahmat keselamatan saking Allah Subhanahu wa taala. Kados punapa rahmat takdim ugi rahmat selamat ingkang dipun paringaken Allah dumateng Kanjeng Nabi. Insyaallah kebagian. Mulane pentingnya wong maca sholawat, saking pentingnya diwajibne maca sholawat. Pira Mas Tugiwan eling-eling. Di bulan Balen iki ben gampang lali. Sing wajibe ping 9 maca sholawate. Luwih kosong ya luwih apik. Salate ketinggalan misale di luar sholat pun diperbanyak sholawat juga baik, lebih di hari Jumat. Karena nek Jumat gendang mangkat dhisik dhewe iktikaf ning jero masjid nilainya luwih gede. Lah iki saiki nek ruwene aten rumang mangkat Jumat. Lah sing wis bener ora Mas Gun? Harus ya. Wis iki supaya mlebu dhuwur sing teko nembe tukang adan karo khotib. Nggih. Iki ning kampung-kampung lho iki. Waduh. Nek kaya ngono pengen entuk Jumat berkah. Yo engko nek unggah-unggahan mesti Jumat berkah. Karo udun-udunan lah ngoten niku nggih. Dadi wajibe kula panjenengan sami napa? Ing dina Jumat iki kan salat Jumat mau diarani Jumat berkah iki karena dinten Jumat iku Gusti Allah paling akeh ngabulke pinuwune kawula niki. Termasuk turune Al-Qur'an teng dinten Jumat awale Indonesia merdeka termasuk dinten Jumat. Mulane dina Jumat berkah gede banget. Mung saking happy senenge Jumat berkah ngertine nek Jumat nggo sego ning masjid. Apa nek sego ning kanggo wong sugih khotibe cepet banget. Makmume wis keteng cekat karena ya memang Jumat berkah. Ini alhamdulillah sih enek sing seneng. Kira-kira ganti minggu berkah apa subuh berkah ngono luwih elok luwih. Bismillahirrahmanirrahim. Dalu niki nglajengaken pengaosan Sirul Asrar. Nggih menika bab haji syariat kalih to. Rekod sampun pirang-pirang macam warna syarat rukun pun kliwat lah niki ben rada cepet sithik. Iki arek pirang bab iki kan. Tasih masyaallah 5 pasal meneh. Berarti 5 pasal meneh. Nek sak pertemuan sak pasal berarti 5 iki kira-kira nek katam kitab iki mbleh wedhus. Madhong mboten iki. Madhok kalah. Madhok. Dan seperti kalau Masa mbleh pitik. seperti kalau seperti beliau Wedhus akeh. Jadi maksudnya kula tabarukan dan juga tafaulan. Tabarukan itu ngalap berkah saking ngaos pengajian kitab Sirul Asrar. Sing pibleh wedhus, mame ya dadi gizi api sing kuat daging wedhus. sing dolan iki cuma Hakikate nyembelih sifat-sifat wedhus sing enak ning awake dhewe iki. Bab awake dhewe iki wedhus ning jero iki gak ketok. Mangan turu mbak entek pakan bunga sapine. Iku lah kandang kewan iki anek ning awake dhewe iki raga iki dadi kandang kewan. Nek ra pinter-pinter ngopeni tenan ya kaya kewan tenan. Bismillahirrahmanirrahim, langsung dilajenge rada cepet temen. Tekor di mau. Sing nek dokter motor sing apik ngendi. Bismillahirrahmanirrahim. Kama qallallahu ta'ala wa man taba wa amana wa amila sholihan fa ulaika yubaddilullahu sayiatuhum
sayyi'atuhum hasanatin sumal atiku minat tasrifatin saniyatin suma amana minal khofi wal hazan. Mriki dawuh Gusti Allah, wa man tabalan sapane wong. Berarti sapane wong iki semua orang, tidak ada yang namanya tidak ada yang namanya Islam, Hindu, Buddha, Katolik, Kristen, tapi merujuk bukan kok Hindu, Katolik, Kristen semua bukan. Karena ini pengendikan Gusti Allah identik khususan untuk orang Islam. Islamnya tidak dikhususkan, umum untuk orang Islam, sinten mawon organisasi napa kemawon. Sing ngaku Islam. Mantaba sapane wong tobat. Tobat wingi enten pinten? Loro. Tobat dohir karo batin, tobatan nasuha. Wa amana lan rumangsa aman. Wa mantaba wa amana lan rumangsa aman, wa amila lan amal sapa man sholihan ing amal saleh. Fa ulaika maka utahe mukon-mukonon sing disebut netaba wa amana wa amila iku yubadilu maka bakal ganteni sapa Allah Gusti Allah. Nek kula jenengan sami wis nglakoni dosa, wis nglakoni kesalahan atau khilaf ndang tobat. Terus iman wa amilalan amal sholihan kang bagus. Engko nek wis ngono Gusti Allah janjine Gusti Allah ya. Dudu janjine kula Ustaz Kiai Nabi dudu. Niki langsung Gusti Allah. Iku yubadilullahu sayyi'atahum hasanatin. Gusti Allah bakal ngenteni perkara elek sing pernah dilakoni awake dhewe kelawan perkara ingkang sae. Jadi niku pun pasti wong jenenge wong tobat, niku ibarate umur 70 tahun wis ge maksiat tok kena kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ilang sah nglakoni salat, poso, zakat, haji hukume ya kaya bocah meneh. Kaya bocah ki ora kok sing 70 tahun mau ki wis gak kena hukum. Menuju ke 71 sampai seterusnya out kuwi ibaratnya kaya bayi lahir meneh. 0% dosane. Pas umur 71, ning pas 70 tahun ki mau tetep kena hitungan ngoten. Dadi mumpung cek nom, mumpung cek kuat gendang tobat. Aja nggoni kongko. Syahadat enek loro jenengan syahadat tauhid karo syahadat rasul. Nek muni syahadat pripun anu masukkan tali pokelingan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Kita bersaksi bahwa Allah adalah Tuhan kita dan tidak ada Tuhan yang lain dan Muhammad adalah Rasul. Jadi kesaksian kita ini menyaksikan dua perkara agung. Pertama Allah, yang kedua Kanjeng Nabi. Kok ke Adam? Padahal Adam paling pertama diciptane ning alam surga. Berarti cek kalah mulyane karo Kanjeng Nabi. Mula Adam yo manut kon maca selawat, Pak. Manut. Nah, bahasa gue di umat ya. Dia apa? Umat Nabi Adam. Pertama anake. Nah, mas kawine Nabi Adam karo Siti Hawa ki napa? Mas kawine napa, Mas? Gimana? Selamat ya kan. Sadurunge niku tetep syahadat bingung akhirnya. Maka teng mriku lah wajibe kula panjenengan sami ken maca selawat niku karena bahan ruhe kula panjenengan sami saking Kanjeng Nabi Nur Muhammad. Pertama Gusti Allah menciptakan makhluk yaitu adalah Nur Muhammad fi alamil lahuti ing dalam alam lahut. Alam kang tiada duanya, hanya adanya Allah dan Nur Muhammad.
sehingga diciptakan lagi yaitu para roh. Asluhu bahane min nur Muhammad, saking nur Muhammad. Makanya yo arep piye tetep gak iso Kanjeng Nabi kok ra duweni syafaat niku mboten saged. Cuma Kanjeng Nabi. Kenapa? Liyane Nabi Muhammad iku dungane dijabah kabeh ning donya. Cuma Kanjeng Nabi moh dientekke ning donya. Ditahan di kerat diirit-irit engko njaluke ning akhirat. Salah setunggalé napa? Kanggo nyafaati yo ngeten iki umat-umat sing ngeten iki. Sing salate yo ikhle kon sedekah paling keri dhewe, zakat yo paling setahun pisan. Lah iki kewajibane Kanjeng Nabi itu tetap nyafaati. Cuman kita jangan terlalu menggantungkan 100% ning Kanjeng Nabi. Yo kudu duwe ya kan selalu. Guru ngandel nih, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad untuk syafaat. Syariat ora gelem ninggal kuwi padha wae wong edan mangan aspal. Maca selawat kenceng. Juga selawatan hadir ning salate gak gelem. Padha wae wong edan mangan aspal. Dan nyarang yo iso. Maka saking arah mukatem kon jenengan niki alhamdulillah mudah-mudahan kula panjenengan termasuk umate atau makhluke Gusti Allah kang tabah bener-bener taubat wa amanah lan iman aman wa amila sholihan lan wong sing sregep amal soleh amal soleh gak kudu karo duit nyanyok nggih ning paling abot duit nyanyok yo bener wae dibuktekke wae duit kaya Kak. Nah, nek nggon amal kirim donga Fatihah. Yasin enteng. Tapi dicoba dengan amal duit. Yes. Piye? Mlem. Ora ustaz, ora kiai, padha wae kebutuhane. Dadi yo amit saya mungkin zaman akhir ya mikirnya karo kendari sithik. Gak apa-apa ya Kang. Iki soalnya Kang Sulam senengane lab. Aku nek ngomong nek salah tulung dibendune secara beretika. Salah tapi gak gelem olah. Nggur nyalahke ngono ketung. Enggak. Itulah pentingnya ngaji. Gusti Allah pasti bakal ganteni amal keblesakan keolonan yang awake kula panjenengan sami karo kebagusan syaratnya napa? Tobat, iman, terus amal soleh, wa amilus sholihat. Kan amal soleh ngerti nggur. Apa? Tokat 5 waktu, puasa, zakat, haji. Mboten niku tok. Lah iki bibitan amal soleh yo ngaji iki sebenarnya. Kira-kira di logika nalar mboten Mas gimana? Amal soleh bibitan ini gak iso amal soleh tanpa ilmu. Sing diarani amal soleh itu adalah amal berdasarkan ilmu, dudu nafsu ambisi gak. Makanya kenapa kalau sering-sering ketika ada kontrak woro-woro ayo nang niki patungane saiklase ditulis catat seret 1 2 3 4 5 6 7 8 10 sing pertama 100.000 nomor kari dhewe 1000 iki gak perlu diucapkan diucapkan yo apik tapi resikonya gede napa deh ria terus sum'ah gak paham dasar niki amale bener ya Mas Tugiwan amale 100.000 misalnya ganjarannya 1 juta misal kena penyakit siji sum'ah ben dikrungu wong ganjaran mau lho bubar
Ya, Nek tujuannya baterai beda karo nyumbang. bendo melu nyumbang. Wi awale. Apa? Setan ki luwih pinter timbang awake dhewe. Iya kan? Nggih. Lah, coba nyumbang. Setan ki luwih pinter. Ya anu kok gak apa-apa. Terusno. Jangankan kok wong amal. Nyumbang. Tingkah salat pun setan luwih pinter. Ya wis terusno le tutupno salatmu kok. karena perkemo. Nah, maka dari itu Tapi lebih bagus daripada oga. penting banget sing enek apa amal soleh berdasarkan dengan ilmu. Nek guru amal engko fakot lago teman-teman dadi nganggur kumprung ra entuk bagian sebab amaliyah kuwi mau ganjarane dinikmati ning kene siji dilem wong loro disanjung dipuji waduh jos Mawon. Delalah atine glempang sapa meneh ora. Lah iki sik iblis mlebu. Maka dari situlah pentingnya ngaji ini. Ning fikih gak bahas soalnya Mas gimana? Enak ning fikih bahas batale amal. Paling enake batale poso, batale haji, batale zakat, iya kan? Batale salat. Ning nek batale amal piye? Dibahas ning fikih. Kita tidak. Enak ini tauhid ini iki. Ya kula sering nganjurne khususnya wong-wong sing cerak kula sukani ngetos niku ayo dijogo amaliyah. Kalian napa njogo atine. Itu kok njogo ben istiqomah khusus bener istiqomah iki pokok, tapi lebih penting lagi menjaga kalbu atine ben aja nglirik karo karep saliyane Gusti Allah. Mula segala-gala karena Allah sampai sholat 5 waktu ketika akhir niatnya pripun. Setiap niat sholat akhirnya pripun. Niatnya Lillahi ta'ala. lillahi ta'ala. Liyane lillahi ta'ala. Ora enek. Usuli sunatan li syukri nitma. Rakaat ini tetap lillahi. Hebatnya para pendahulu kula panjenengan sami. Bismillahirrahmanirrahim. Lillahi ta'ala. Suma'atiku minat tasrifatin anapsiatin. Suma amana minal khaufi. Nek wis ngoten wau digenti kelawan bagusan tule nggantungaken minat tasrifatin saking nasorofa. Ning apa nih dia nih kebagusane anapsaniyati kang bangsa kebagusane nafsiyah di jiwa. Nafsiyah maknane jiwa dudu nafsu itu. Cuma amanah nuli aman minal khaufi wal hazani. Nek wis gelem nglakoni ngono maka titele baru masuk dalam keamanan Gusti Allah dan terbebas dari sifat rasa takut dan khawatir. Wong-wong tertentu kama qala Allah taala Allahi eleng-eleng menungso inna auliya Allahi setuhune pira-pira waline Gusti Allah iku la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Setuhune pira-pira waline Gusti Allah itu tidak ada rasa takut dan rasa khawatir. Sing duwe rasa takut dan khawatir berarti seliyane wali. Yo potongane awake dhewe wali-wali daya. Wali-waliwat kuwi khawatir yo wajar. Yo karena memang durung duwe ilmune, keyakinan iki tingkate beda-beda. Nek melu wali yo kudu melu syaratnya dadi wali. Aja ngaku wali gak duwe syarat. Apa meneh ilmune nol. Wali kutub dudu, wali hakim pirang-pirang untuk bayar. Nah, wali hakim kan untuk bayaran ya Mas. Benar. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Nek pengen dadi waline Gusti Allah, aja duwe rasa wedi. Siji ning makhluk, loro ning mati, telu ning lara, papat ning melarat, 5 ning miskin. Baru tingkatane wali.
Wali, dadi wali ora mangan sedina pusing muring lho iki repot. Ada duit. Dadi wali lah kewali. Kewalian. Rozakona muga-muga ngrezekeni sapa Allah Gusti Allah. Wa iyakum lan wedya sira kabeh bi fadlihi kelawan fadole Gusti Allah. Bi fadli wujudi kelawan fadole sifat wujude Gusti Allah wa karami. Oh, salah. Wa iyakum lan wedya sira kabeh bi fadlihi kelawan fadole para auliya. Maka aja sok ngece aja ngina para wali iku maknane kekasih Gusti Allah dan memenuhi syarat untuk jadi wali. Lah awake dhewe ning wali wedi ora? Sak ilange sak uwise zamane wali Songo kira-kira enek neh ora wali. Ngerti mboten? Cirine kaya ngapa ngerti mboten? Gak ngerti. Nek awake dhewe umume ngertine mantokne anak wedok kuwi wali lho. Ning nek auliya Allah la ya'riful wali ilal wali. La ya'rifu ahadun illa ghairullah. Illa ghairuh. Tidak ada yang tahu wali kecuali wali dan tidak ada yang tahu seseorang salah satu seseorang pun kecuali Allah. Nek pengen ngerti, misalnya ya Mas, aku pengen ngerti rahasia ning batinmu ki apa, maka aku kudu cedak karo Gusti Allah. Insya Allah dikei ngerti. Makanya para wali dhewe perjuangan ning pahit. Dek mbabu ning kerajaan termasuk sinten Sunan Kalijogo itu dulu ngarit dadak. Itu sebenarnya bukan sunan-sunan atau nabi kita nggak mampu tentang materi. Mengajarkan kita untuk bisa andap asor tawaduk ojo kemaru. Akhirnya kisah Sunan Kalijogo si raja tik keduke lemah metune emas dolar lowo. Boleh wong pinter to. Dari rumah saya. Bismillahirrahmanirrahim. Maka nek cirine wali itu tidak punya rasa kekhawatiran dan rasa susah sedih tentang duniawi. Dudu kok kendel jotosi wong dudu. Dudu kendel pengen ngarep menangan dhewe ora. Tidak mempunyai rasa kekhawatiran ketika hidup di dalam dunia. Dengan sifat duniawi ini gak khawatir. Kenapa gak khawatir? Karena Gusti Allah wis jam. Senajan kadang telat rezekine, tapi ya tidak beli nek wali. Ya anu lemen ya. Jadi ampun khawatir. Wis manut karo dalang insyaallah ketemu dalam pandang. Kama qala Allah taala bi fadlihi wa iyyakum lan wedya sira kabeh lan melu atau wedi bi fadlihi kelawan sifat fadole para auliya bi wujudihi lan wujude para auliya wa karamihi lan karomahe para wali. Ning iki netok awake dhewe kongkon kok sumat tawafun nuling lakoni tawaf apa as-sadru dodo pitik dodone wong pitik roy asma'i kelawan bulan baleni asma isim asmaul husna kullaha tegese sekabehane asma sumaruju'u ila watonihi terus balik apa dodo ila watonihi maring tanah kelahirane asli al asli kang bangsa asli alladzi fi alamil qudsi ing dalam alam qudsi roh qudsi wa alamu ahsani taqwim lan balik mulih teng alam ahsani taqwim paling indah Allah menciptakannya. Ahsani taqwim putih loh. Alam roh alam jasad ini alam ruwet asfala safili tempat paling ino warmo siap
Bitikrai asma'i kullaha sumaruju'u nuli balik apa ati ila watonihi maring tanah kelahiran ati al asli kang bangsa asal alladzi fi alamil qudsi yaiku tegese balik ning dalem alam qudsi wa alamu ahsanit taqwim lan ing alam paling indah-indahe alam bi mulazamatis sani asara kelawan langgengaken kal apa ati kelawan langgengakene ati bimulazamati isna asaro asani asaro yaiku rolas endi kalimat rolas iki maksud rolas la ilaha illallah nek boten percaya mang itung hurufe jumlahe rolas nek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jumlahe 45 bilangane sedina sewengi iki diambil dari kalimat ini. Nek setengah hari berarti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah baru sedina sewengi. Nek pengen weruh awan ya kudu ketemu aja awane tok. Nek awane tok berarti la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ilang ganti. Jadi kadang mulane setengah manusia setengah setan nganggone la ilaha illallah tok. Maka seberapa banyak wiridmu la illallah 10.000 atau bahkan 1.000.000 kalimat terakhir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aja ilang ini tetap dilanjut di akhir kalimat. Maka nek ditangleti sekelingan boten Mas Budiman. Kenapa la ilaha illallah dikatakan kalimat? Padahal kalam. Ya kan? Sempurna kan wis menuhi syarat. Tapi kok jadi dikatakan kalimat? Karena yang namanya kalimat itu di bulan balik. Nek kalam cukup sepisah. Ibadah itu tersimpan. Maka la ilaha illallah kalimatut thayyibah, kalimatut tauhid, kalimatur rizki. Pengen nopo rezekine dawamno la ilaha illallah. Nek pengen apik atimu dawamno la ilaha illallah. Nek pengen uripmu nyaman tenang penak tetep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kon nyebut emoh amang-amangen pemeneh nglampahi amaliyah sholihah. Amaliyah soleh, amalkan soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyakum bifadlihi wujudihi wa karamihi. Sumata wa fusatru bitikal asma'i kullaha. Sumaruju'u ila watanil al asli alladzi fi alamil qudsi wa alamil islam taqwim. Asani taqwim bi mulazamati asani asara. Wa huwa sing iso utawa asani asara kang rolas iku muta'an lakun berhubungan apa kan bertali tumali berhubungan berantai-rantai. Nah, bisa bi alamil yakini kelawan alam yakin enten teng pundi mboten teng tutuk kan mboten nek kalimate ning yakine ning jero dodo wa hadhihi bi alamil yakini wa hadhihi takmilatin lan ikilah pira-pira takwile fi dairatil lisani ing dalem daerah lisan awil akli utawa akal ditakwilane wa amma ma wara'a dzalika fala yumkinu al akhbaru anha li annaha la tudrikuhu al afhama iki nek mung nganggone iki karo iki gak bakal iso aweh belajar ilmu ini nek nggon ngandalke otak karo lisan paseh misale maca kitabe tarkibe jos tapi ibaratnya nahu sorot jos tapi ikine mati nggur niki gak bisa memberi pemahaman terhadap yang lain
Cuma nek nggo wong liya, nggo awake dhewe wis gak paham. Makane ahli nahwu sorop belum tentu kon buka iki jalan kan. Mumet. Iki karepe bisik. Ya nek maca kalimat nganggo tarkib nahwu sorope dadi, tapi karepe kalimat iki piye isine. Ini penting banget sih. Pemahaman itu namanya mufid. Bismillahirrahmanirrahim. Fi dari jawab wa amma wara'ahu dalika fala yumkinu al-akhbaru anha wa illa adhanu wala yasi'u al-hawasir lidzalika kama qala Allah kama qala alaihi salatu wassalam inna minal ulumi ka hayatil maknun la yu'allimuha illal ulama ubillahi fa idan qahu biha angkarahu ala izzati fal arifu yaqulu ini Kanjeng Nabi ngendika inna minal ulumi setuhune saking beberapa ilmu sinten Gusti Allah iku kahayatul maknun bagikan inten kahayatul maknun bagikan inten berarti ilmu iku laksana inten mula regane lah sing tuku yo jar maksudnya pripun sing seneng ilmu iki wong ki khususnya ilmu bab ketauhidan iki jarang banget sing seneng karena yo memang larang regane karo apa karo donya kok nek wis ngaji ngene iki rata-rata nek gak paham ilmiah gak ngerti karepe males nyambut gawe bab dunyane ditinggal. Nah, wis larang saking larang ilmu al-maknun la yu'allimuha ora bakal den inaweruhi apa ilmu ngaweruhaken ing ilmu illa ngaweruhi ing ilmu illal ulama billahi angin ulamae Allah ulama billah. Ulama billah itu B iki huruf jar ta'aluke karo sirruh semua. Berarti balike ning Gusti gak bakal iso dikek ngerti kecuali ulama sing dadi pilihane Gusti Allah. Nek pilihane menungso pirang ulama iki. Asal topine putih, klambi putih, serban ijo, sarung putih mlaku timik kaya manten diarai ulama. Cap apa? Ya. Iki medeni kita bisa ora peduli ulama, ora peduli kiai. Cek mendeng awake dhewe iki. Nek ngaji kitab iki, kenake nggo saiki. Iki nek ulama. Nek dudu bilah tenan, repot. Fa idang toku maka nalikane diucapaken biha kelawan ilmu kahayatil maknun. Pripun nek kahayatil maknun iki minal ulumi kahayatil maknun diucapne maring ulama billah angkarohu maka dadi sengit ing ulama billah sapa ahlul izzati wong sing seneng ya kan selalu nentang tiga ingin ini karena apa? Karena wong ahlul izzati iki wong sing duweni kemuliaan gumet mesti nek diterangne ilmu kahayatul maknun iki menentang enggak mau kalah semelang kesai ngampun ngoten kan Gusti Allah kuwi duwe wenang dadekke wong bodho dadi ngerti dadekke wong ngerti dadi bodoh kaman mata aliman wa qoma min qabri jahilan akeh wong sing ngerti untuk zaman-zaman akhir iki kondisine pinter alim nalika uripe ning setelah bangkit dari kubur 0% plonga-plongo kaya bocah kurang 90 sok berarti mung koplake nemen banget iku hukume wong alim ditangekne kok kubur ternyata bodoh banget kiri. Karena apa? Adhab hukum thayyiban.
dipangan fi hayatid dunya dinikmati waktu urip ning donya sifate glamor nek ra mobil iki wegah nek ra madang iki jajan iki utawa piknik rono rene nek diundang rono ra semene wegah iki potongan apa mau adhab kum tayyibatikum fi hayat alladzi istamtatum fi hayatid dunya. Ulama sing wis menikmati kabeh dinikmati ning dunya rampung teko kono bodho. Ya mending kaya Kang Sugeng Kang Supri iki. Ketoke bodho tangi kok kubur menter. Menter ing agama ngono. Ra jaminan yo Mas. Aja cilati Mas Sugeng. Ya. Santai tenang. Nek wis gojeki keyakinan sing mantep mangkat ngono lae. Mantep karo bocah kae manut mangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idzan taqu biha angkarhu sapa ahlul izzati. Fal arifu maka utawi wong kang makrifat iku yaqulu ma dunahu wal alimu yaqulu ma fauqahu. Fa innal ilmul arifi iku sirrullah. Ternyata ilmu arif itu adalah sirrullah. Tidak ada yang tahu kecuali Allah. Tingkatannya kelasnya para wali, para nabi. Senajan nabi selawe wis ilang secara dohiriyah, Allah tetap menumbuhkan sebagai pengganti di alam dunia. Tapi tidak dititeli kelawan nabi. Para wali songo wis ilang kabeh jasate secara kasat mata kepala. Tapi enek ilmu masih berlaku. Jadi ya mau nggak mau awake dhewe kudu takdim, tabarukan, tafakuran. Fa innal alim ikut fa inna ilmul arif iku sirullah. Maka la ya'riful wali ilal wali, la ya'rifu ahadun illa ghairullah. Wala yu'allimuhu lan ora bakal den paing ngerti hu ing sirullah. Wala yu'allimuhu lan ora den paringi ngerti sapa lan ora dingai ngerti ing sirullah sapa ghairuhu liyane Allah. Jadi semua kembali lagi kepada sutradara alias Allah. Kama qala Allah Ta'ala wala yuhituna lan ojo padha nyambut meliputi. Wala yuhituna lan ojo meliputi atau nyampurne perkara bisa ingkang perkara min ilmihi saking ilmune illa bimasa kecuali kelawan kersane Gusti Allah. Jadi artinya awake dhewe aja ngrubah peraturane Gusti pentaat-taat itu pun kerja mangkat ibadah aja kok dhewe al ayat al anbiya'u tegese al anbiya'u ta pira-pira nabi wal auliya'u lan pira-pira wali fa innahu maka sedune anbiya atau aulia iku ya'lamus sirri ngaweruhi barang sir wal akhfa lan barang kang sama la ilaha ora ana wujude pangeran kang wujud sembah illahu wa kecuali Allah ing dalem zate walahu lan iku tetep keduwene Allah apa asma'u pira-pira asma'u wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. Yang langkung nyuwun agungé pangapunten bilih wonten perintah-perintah tarkibane keterangane niki mungkin kondisi keadaan bodhone ati akale kula lan bodhone kula ora paham ning bab ilmu ning luwih apik tinimbang awake dhewe mung maca dhewe dimaknani dhewe diarteni dhewe engko benere jare
Lah nek ngeten iki kan kasih ngoreksi lebih dikasih. Dhewe salah. Dadine ya umpet-umpetan. Pintere jare selajenge pindah malih benjing sing badhe estu nderek. Kula suwun salat asar teng mriki. Bar salat asar terus go ning lintas antar kabupaten. Jadi rada adem sithik ngajine. Akhirnya cekap semantan bila itu hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.